lakon sing abot ya kudu disangga. Wis Harimbi. Dina iki pun Kakang wis rumangsa luput sarta pun Kakang wis ngrumangsani yen to dina iki aku kudu ngalah karo kowe jalaran sedulurku wadon mung siji kowe Harimbi kowe tak tresnani kowe tak dama-dama bejo kemayangan kowe diwengku karo si Bratasena wis saiki kowe baliya kowe matur karo Raden Bratasena aku wis lila dina iki temekaning pati tak rilakake jiwa ragaku Ladala wong titiwang kala lodraya manik raja dewaku wah Bratasena kowe aja girang-girang gumuyu dupeh kowe iso mengku adhiku Harimbi waspadakno Ratu Pringgondane aku Prabu Harimba kowe kelakon mengku adhiku Harimbi yen bisa nglangkai bangkene Prabu Harimba maju para ngarsa ganing atiku kowe ha Putra Pandhawa tata gati wisaya bujreng boleh celana setan podo kegujikan iki Bratasena wah ora teh dengaling-aling dasar mengkono jeneng buta gemprong-gemprong suarane sapa ngerti yo Narendra Pringgondane aku Prabu Harimba Bratasena kowe aja seneng-seneng kowe aja bungah-bungah dupeh kowe kelakon mengku adhiku Harimbi ora ngerti Harimbi kuwi sapa Harimbi kuwi adhiku aku putra Prabu Tremboko kowe anak Prabu Pandhu Dewanata bapakku mati sing mateni bapakku Prabu Pandhu kini yo kowe mengku garwa wae kok dadi trah Pringgondane anak Prabu Tremboko kuwi adhiku kowe miris kowe lirip kowe nyawang karo wong Pringgondane
Mula kowe ngempek-empek, kowe ngrampek-ngrampek kowe garwa karo adikku si Arimbi. Padune kowe wedi, kowe lirip, miris kowe nyawang karo aku. Ora watak Bratasena lirip nyawang karo buta kaya dedapuramu. Aja mung ijen kowe ra kepo papat ora di Bratasena bakal sumingkir. Wah, tabu. Agus. Kelakon mengku adikku Arimbi yen kowe iso nglangkai bangkene Arimba yen kowe jeleh urip. Ayo tak terke balimu yang kayanganing Yama Dipati. Lakon nyemplung neraka jahanam maju para karsa. Lak kokop getihmu maju tak idak suwek telakmu aja takon dosa kowe. Wah!
Ayo. Endi sing luwih rasa? Ketoken budimu. Ya! Wah! Ai! Ngesatake keringet ngendon-ngendone karep eneng bocah wadon ayu rupane ngrungkepi padaku sapa kowe ah Kakang Prabu apa kowe lali karo aku Kakang nadyan to si Kakang pangling karo wujudku mesti ora pangling karo tembungku Kakang. Aku adimu Arimbi ya Kakang. Apa to sababe wujudku bisa ruwat malih dadi putri Kang Sulistya ing warna. Ya sabab aku iki diruwat karo Kanjeng Ibu Dewi Kunti Taribrata. Ya ibune Raden Bratasena. Kakang monggo aku wis kebacut tresna karo Raden Bratasena. Yen pancen kowe nganggep mungsuh karo Raden Bratasena, aku paten ana dhisik Kakang. Ora merga nggonku tresnani karo Raden Bratasena, ning aku kepotangan budi karo Dewi Kunti ya Kakang. Kowe mesakno karo aku Kakang. Yen pancen Raden Bratasena mbok pateni, aku paten ana dhisik wae Kakang. Wah, adikku dah. Wah, salah. Adikku adikku Arimbi bareng kowe kandha kaya mengkono sak nalika kaya runtuh rasane atiku. Yo Arimbi kowe aja duweni panyakra yen aku iki
tegel karo Bratasena babar pisan kuwi ora. Anane tak rewangi peperangan kaya ngene iki sabab anggonku ngreksa kawibawane bojomu si Bratasena. Bratasena kuwi satriya. Yen mengku putri kudu wani mbedah kutha Mboyong putri Banda Ratu. Satriya kuwi yen palakrama aja mung seneng kepenake. Nanging uga kudu wani yen ana kasangsarane. Yen ana lelakon sing abot ya kudu disangga. Wis Arimbi. Dina iki pun Kakang wis rumangsa luput sarta pun Kakang wis ngrumangsani yen to dina iki aku kudu ngalah karo kowe Jalaran. Sedulurku wadon mung siji kowe Arimbi, kowe tak tresnani, kowe tak dama-dama. Bejo kemayangan kowe diwengku karo si Bratasena. Kowe saiki kowe baliya. Kowe baliya kowe matur karo Raden Bratasena. Aku wis lila dina iki temekaning pati. Tak rilakake jiwa ragaku. Kakang Harimbo, Piye? nadyan kowe ngendika kaya mengkono, nanging kowe kuwi sugih Jayaji kawijayan guna kasantikan, to sing balung weleting kulit. Wis kasarira karo kowe mangsa kuwata. Raden Bratasena nandingi gridamu, Kakang. Arimbi, aja banget-banget mung ndewak-ndewake karo bab perkara kasekten. Kasekten kuwi mung piranti to, sing balung leting kulit kuwi mung piranti sakjroning urip. Kabeh kuwi kalah karo adiling kodrat. Yen to kodrat ki wis nekani, kasekten gaman kuwi ora ana kemandene apa-apa. Wis kowe baliya, kowe matura karo Raden Bratasena. Aku iso mati yen to jalarane patiku kudu disabetake tunggake ngaren. Wis kono kowe gake baliya. Bratasena. Wah, apa Harimbo? Tarasa wis ora bakal warsuh ideping tekadmu. Nggonmu nampa pradune bojomu si Arimbi. Ya. Wis cetha karepmu piye? Ngene ya Bratasena. Wis aku ngikhlas saking ngrilakake patiku. Ya mung sadurunge aku iki notohke napasku sing pungkasan. Rilanana Bratasena aku titip beling karo kowe. Ya biar meling apa? Bratasena ibarate aku nitipake getis tetes balung sak ceklek daging setampel wujude adhiku Arimbi. Arimbi tresnanana ya Bratasena kaya kowe tresnani nyang awakmu dhewe.
ngelingono katresnane adikku Arimbi tak tomboki nyawaku. Iya, kaping pindhone sak pungkurku yen kowe gelem kowe dadi ratu ning negara Pringgondani. Yen kowe gelem dadi ratu ning negara Pringgondani, aku percaya negaraku mesti ayem tentrem, ora enek wong colong jupuk, jalaran ratune jejeg, ratune jujur. Kaping telune aku titip kadangku, kadang brojo kaya Yamana ya Bratasena. Mangsa bodho nggonmu ngayomi karo adik-adikku. Ya. Aku iso nampa yen to kowe nitipke kadangmu si Arimbi ning aku mbok kon dadi ratu ning negara Pringgondani aku geman. Sababe apa? Sababe negara ora yasa. Aku wis duwe negara dhewe. Negara Ngendraprasta kae. Tak labuhi to sing balung leting kulit. Notake nyawaku. Aku gemak kok pasrahe negaramu Pringgondani. Ya wis. Nek pancen kowe ora gelem dadi ratu ning negara Pringgondani, aku duwe kudangan ya Bratasena. Muga-muga kudang aku disekseni Dewa Suralaya, sekseni jagat sak isine. Muga-muga kowe tak dongake kowe karo adikku Arimbi kowe bisa nurunake anak lanang. Yen kowe bisa mijekake anak lanang, ya wis anakmu lanang kuwi wae besok karben dadi ratu ning negara Pringgondani. Idep-idep nyambung sejarahku. Ya, yen pancen karepmu mengkono tak turuti. Nek sing duwe kudangan dudu aku kuwi kudanganmu. Ya, pancen kuwi sing duwe karep aku. Wis tindakno aja nganti kesuwen Bratasena. Oh. Carita Narendra Pringgondani Prabu Harimba wis cinandhak dening Sang Bratasena, kaumbulaken sinabetaken linambaran tunggak ing aren tatas tuntas dununging pasti pejah kapisanan Prabu Harimba. Kakang Harimba ora nyono yen kowe negake karo aku, Kakang. Nganti Kakang Harimba kowe ngrilakake sugeng mbonggo bebanten tunggu nglabuhi katresnanku. Ya Kakang, jagat saisine nekseni kang dadi prastiamu. Nadyan to saklebatan kowe kaya ala nanging nyatane ana mustika ingkang manunggal ana jroning uripmu, Kakang. Arimbi wis aja mbok tangisi. Kakangmu temekan yang pati dikarepake kaya mengkono kuwi mau. Kene mundura kae butuh dampyak sapa kae.
sapa iki? Uto kok karepku. Inggih Raden, kula kadanganemipun Kakang Harimbo inggih kadanganemipun Mbak Yu Arimbi. Ingkang sudya mastani kula pun Braja Denta. Kula Braja Musti Raden. Parembelane patine kakangmu piye? Yen belane patine kakangmu maju merek pites sisan kowe. Raden, babar pisan mboten wonten ceceking manah kula menawi kula badhe bela sedanipun Kakang Harimbo. Mbok bilih sampun pinesti kedah mekaten lampahipun Kakang Prabu. Raja Denta Wonten dawuh Kakang, Bu. Kumplanging negara Pringgondani kuwi jumeneng ratu. Raja Denta rening kuwi bocah lanang sing duweni wewenang kraton. Kakang, Bu. Sampun dados antep prasetyaning manah kula. Kula mboten kepengin jumeneng Narendra wonten negari Pringgondani. Jalaran Kakang Harimbo sampun masrahaken negari Pringgondani dhumateng paduka Kakang Mbok Arimbi. Kula trimah kula badhe nderek suwita kaliyan Kang Mas Bratasena kemawon. Semanten ugi kula Kakang Mbok. Kuwi lair batin apa padune mbungku patut-patut. Monggo abang-abang lambe. Boten Raden, lair terusing patos. Kowe wis rila tenan negara Pringgondani Mbak Yumu. Sing darbeni inggih lair patos Raden. Yo yen to pancen mengkono. Sing duweni ucap kaya mengkono ora liya mung kuwi. Yen nganti kuwi mblenjani janji piye? Raden, menawi ngantos kula mboten saged netepi ing dados prasetya kula mboten netepi janji. Mugi-mugi sampun dangu-dangu gesang kula. Bagus, mandi ora kaya ucape dhewe. Wis kaki, ruktine dhisik kunar pare kakangmu iki.